Siap. Siap ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kopi ini, Mas. Oke. Tapi wis kental kan, Mas. Wis ari-ari ae kan. Biasane lek watuk garing kan gak enak. Lah saya sing didone. Duh, Kok sebudek ya? Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syekh Muhammad Nawawi rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa fadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari ilahi las wal maqalatut tasi'atu wal isrun. Nggih. nggih. Siap. Entekno wis. Apa nih? Nek bab sulasi. Iya lah, mosok gak tindak nih. Maneman. Lho, Ini saulan bisa kan. enggak apa-apa, Mas. Sing penting kan mlaku kan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatut tasi'atu wal isruna lan utawi maqalah ingkang nomor 29. Kala niku ngendika sapa Asy-Syibliyu Imam Asy-Syibli. Maksudnya Imam Asy-Syibli ay Asy-Syibliyu. Ngendikane idza aratta an tasta'nisa billahi. Idza aratta rekalane kepengin sapa panjenengan antas ta'nisa ing yen to. Aku ngateni tas ta'nisa iku akrab, Mas. Nek ku napa, Mas? Aring, seneng. Oh, aring. Aring men ta rek iki ngono. Iya. Oh iya ya. Aring. Sip. Lah piye? Iya, enak ngono ya. Iya, Bu. Billahi kelawan Gusti Allah. Nek ngartine akrab. Nyaman. Nyaman. Ya aring kuwi kan. Seneng. Maksude niku maksude yaskuna dadi tenang kol buka apa manah sira. Atau fiteng antas taknisa niku nggih, atau tafsire. Tenang ma'allahi bareng karo Gusti Allah wala yanfiru lan boten melayu apa atine sira minhu saking Allah. Nah, jawabe fastauhish moko kudu ngrasa asing sira. Ngono. Kersao sih. Apa gersahe? Kersao iki. Ya aku istauhasya iku ngrasa asing. Gak enak ngono, Pak. Gak nyaman kan? Gak nyaman. Nah, iya. Kersao gak nyaman. Fastauhish moko kudu ngrasa gak nyaman sira ngono. Atau nek aku ngrasa asing min nafsika saking nafsune sira, saking awak dhewe sira dhewe. Ai maksude faktok kudu medhot sira mawaddati nafsika ing kasenengane nafsu sira. Titik. Kebalikane ngoten kan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nek wis ngerasa asing karo nafsahu, maka dia akan istaknasa dengan robbahune. Aku banget iya asli. Aku asing lho bawa kowe, Mas. Kok iso ngene. Aku iya asing, Pak. Nek musuh jenengan Gusti. Ora dungus wong nyekeli dhuwit nek aku wis gak iki asing banget. Asli. Dapat. Dene dhuwit iki piye to karepe? Kok iso liwat kok ngono ku piye? Wong kok kowe nek cekelane ngono iso tuku mobil gantine esuk gantine. Sing kene ngrasakne urung. Ngene ngrasa asing. Ngono lho. Rasa asing. Akhirnya Gusti Allah lah. Tapi nek wis pedhok Gusti Allah wis iso akrab ngono Mas. Sambat enak ya Mbak Gusti Allah. Enak ngono Mas. Kepaksa. Lho gak apa-apa, pertamane kan kepaksa pertamane. Wis yo ora. Sampai tenanan asline, sampai dadi tenanan.
Suila dipun takoni Asyibli sapa Imam Asyibli. Subali apa Sibli to, Mas? Alah mbok Pak Pais karo. Ba'da mautihi sak sampune ninggalipun Imam Asyibli an halihi tentang keadaanipun la ditakonine niku fil manami ing dalem turu. Faqala terus ndika sapa Imam Asyibli terus Imam Asyibli qala Allahu li. Qala ngendika sapa Allah ninang ingsun ya Abu Bakrin atadri bima ghafartu laka. Ya Abu Bakrin wahai Abu Bakar julukane niku yae Imam Asyibli Abu Bakar. Atadri apa ta weruh sira bima sebab apakah lah iki Mas. Contone Mas. Nek ana ma istifham Iya. gabung karo huruf jar ning ngarepe alife dibuak. Sembarang huruf jar wis. Barang. Nah, pokoknya gabung karo ma iku alife mane dibuak. Ma istifham. Iya. Nah, iku alife dibuak. Kaedahnya begitu. Iya, Pak. Yo, mergo istifham. Amma yatasaaluna kuwi. Tentang apakah? Kan pitakonan. Iki yang ngono. Bima sebab apakah ghafartu ngapura ingsun lakanang awakmu wahai Abu Bakar. Kultu jawab ingsun bisolihi amali mergo saleh amal ingsun amal kula Gusti. Kala terus jawab sapa Gusti Allah lah ora. Ora. Aku kah. Apa? Aku seperti kok ijabane mboten Gusti, pokoke ngono. Kultu terus jawab malih aku. Jare Imam Asyibli bi ikhlasi ubudiyati lho sebab memurnikane penghambaan kula. Memurnikan penghambaan saya namung teng panjenengan sebab niku Gusti. Kala ngendika sapa Gusti Allah, "Lah, ora ngono." Kultu ngucap sapa ingsun jare Imam Asyibli jawab maneh bi haji sebab kula haji. Wa shaumi lan sebab kula poso, wa sholati lan sebab kula salat. Kala ngendika sapa Gusti Allah, "Lah kok mulai mang lah kok kono enggak apa-apa." Kultu jawab sapa ingsun, jawab malih bi hijrati sebab budale ingsun hijrahe ingsun lisolihin teng tiang-tiang saleh wali talabil ilmi lan kangge mados ilmu. Kala ngendika maneh sapa Allah, "La ora." Kultu akhirnya nyelah. Kultu ngucap sapa ingsun, "Ilahi do Gusti fa bima lanjur mergo napa Gusti nek kabeh niki sing kula jokne teng panjenengan salah kabeh niki." Terus mergo napa jenengan ngapura kula faqala terus ngendika sapa Allah taala, "Atadhkuru hina kunta tamshi fi darbi Baghdad." Atadhkuru apa to eling sira wahai Abu Bakar hina kunta rekalane ana sira tamshi ku mlaku sira. Fi darbi Baghdad di dalan Baghdad. Ndek dalan Baghdad itu niki kunta tamshi niku nek ana kana dikhobari ambek fi'il mudhari niku menunjukkan kebiasaan Mas, enggak hanya sekali. Ngoten. Bisa jadi begitu pemahamannya. Kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku kebiasaan perilaku nek ndek usul fikih ngono jane. Kalau ada kana khabarnya terus kok fi'il mudhari itu menunjukkan kebiasaan, biasa melakukan itu. Ngono kuwi. Lah ana sapa sira tamsi mlaku sira fi darbi Baghdad ning dalan Baghdad. Fawajata terus nemu sira hirrotan ing kucing sawiratan kang cilik. Qadaat afalan tak ingkang teman-teman wis ndadekno lemah, ndadekno apes, ndadekno lemah maksude hateng niku hirrah sagira. Albaradu apa adem. Kuwi lho, awakmu eling pas nang lewat ning dalan Baghdad kuwi, awakmu nemu kucing cilik. Terus mari ngono kucing cilik kondisine kademen. Wahyalan utawi niku apa Mas macane Mas? Ya kucing. Kucing ya wahyalan utawi kucing niku terus. Apa iku macane iku? Tanzawi ngono. Tanzawi. Mengkeret apa kademen. Tanzawi iku tulisane. Lha apa? Lah gak ketok ya kene. Tanzawi. Tak nun za wawu ya. Mengkeret Mas. Iya. Wadene mengkeret. Oh iya, mengkeret. Bahasa Indonesianya apa? Ah, kademen Pak jenenge kucing kademen piye? Iya, kademen. Meringkuk kademen. Ah, lha iso ra Pak kucing. Paling isone meong. Nek teko ono kucing. Inzawa ono sing saru artinya Mas. Iya, nek inzawa. Sik to. Lha mengkeret. Tanzawi. Ayo rek.
Oh iya, ndak nek makna anune niku apa jenenge inzama niku mojok. Ada di sudut ngono. Mengkeret ini kan. Iya. Nah, posisinya di sudut. Di sudut ruangan untuk Menghangatkan. menghangatkan diri. Di nomor piro, Mas? Lah itu. Hilang weh. Ah, iki ketemu. Tan wahya hale utawi hirroh sohiroh niku wau tanzawi niku mengkeret ya sampean atau memojok. Ada di pojok min dadi krana bangete adem niku wau. Fa akhadta terus njupuk sapa sira wae Abu Bakar ha teng niku kucing rahmatan mergo welas lahanang kucing niku wa adkhal talan mlebokno sapa sira Abu Bakar ha teng niku kucing fi apa Mas? Farwin. Fi farwin, apa farwin? Jubah. Farwin jubah ya. Iya. Ning kene kantong. Ya sembuh lah. Kantonge jubah. Ya sembuh ya, Pak. Ya disaki ngono paling ya. Fi farwin ing dalem kantonge jubah kana kang ana apa farwin alaika tetep ing atase sira. Wikoyatan krana ngreksa nglindungi lahanang kucing. Fakultu terus jawab ingsun na'am. Nggih kula eling Gusti niku. Nah. Terus mari ngono faqala terus ngendika sapa Gusti Allah taala bi rahmatika sebab welase sira iku mang litil kal hirrati nang kucing iku mau rahamtu welas ingsun kanang sira. La. Dari kisah ini saya Bahwa iki cerita nemu kondi. Anu ayo takon nang Mbah Muhammad Nawawi ae. Masalah gak jelas ya, momoro Imam Sibli ya ta. Sing ngimpi sapa? Iki cara jelase kan dek mati ta pisan. Lah terus mosok yo mati iso cerita, Pak. Aku iki bingung to. Ngono ya. Iki ta. Iya ta. Suila Sibli ba'da mauti an hali sing ngipi sapa ngono kan ya. Iki pertanyaan sing cerita. Mulane kene sing gote suila. Ngono lho Mas. Dadi gak jelas sapa sing takon, sing nyeritakno sapa. Nah, iku gak jelas. Tur apakah itu benar atau tidak? Sing ngipi sapa kan gak jelas juga. Karena tidak jelas itu ndak penting. Yang penting hasilnya. Ndak, yang ingin disampaikan. Kisah yang ingin disampaikan. Kan ono sing mirip-mirip kayak gitu. Nalar kan. Nalar. Nah, mana ono ne? Kucing kire. Sing hadis. Kare kire. Kire malahan pelacur. Heeh. Nah, itu kan podo kisah itu. Jadi nek bagi saya karena ini sebuah kisah, ya ndak perlu diverifikasi benar atau tidaknya, ndak penting. Yang penting pelajaran yang bisa kita ambil itu opo. Nah, itu. Ngono Mas yo Ibrahim mbok kira fiktif ngono duduk fakta, jadi ndak ada masalah jadi. Yang penting kisah itu apa fungsinya. Karena di Quran nahnu naqussu 'alaika qasasahum itu ya. Minhum man qasasna 'alaika wa minhum man lam naqsus 'alaik. Sebagian rasul itu kami kisahkan, sebagian lagi enggak. Tujuannya linutsabita bihi fuada. Kanggo netepno atimu Muhammad supaya yakin kowe tetep dadi rasul ngono. Nggak penting apakah itu kisah nyata betul atau enggak. Tapi nyatanya kan dikonfirmasi oleh kitab-kitab Injil. Ada di Injil, di Perjanjian Lama, Perjanjian Baru ada. Sin Pak pangeran. Mulai iya. Mosok arep ngarang gawe. Tapi kalau memang di bahasan kisah begitu, nek di studi tafsir ngono. Jadi nek sigotnya dari segi sigot memang tidak diketahui. Suila. Kan ngono. Iya. Tidak diketahui. Nah, ono sigot-sigot tidak diketahui kan banyak kemungkinan. Ada memang karena tidak penting. Kan jelas ada sing ngimpi gitu. Ada sing ngimpi. Nah, iki gak jelas iki. Gak jelas. Berarti beliau mendengar saja. Mungkin ya Imam Muhammad sapa sing cerita pokoknya wis ceritane Imam Sibli ku pas ninggale ana sing ngimpi terus ditakoni jawabane koyo ngene iki. Ya bape cocok bab masalah rahmat. Mulai awal rahmat. Cocok lah. Wal maqalatus salasuna lan utawi maqalah kang nomor 30 kala niku ngendika sapa Asyibli malih. Imam Asyibli ngendika lauzuktum halawatal wuslati lauzuktum areka lamun nyicipi sapa sira halawatal wuslati ing legine wusul ngono ae wis ya. Nah, ai maksude al qurbi
Nah, al-wuslati ay al-qurbi cedhek ma'allahi ing dalem sartane Gusti Allah la araftum yakti bakal ngerti sira mararatal qati'ati ing pahite pedhot. Ai maksude al-bukti adoh anu saking Gusti Allah. Nek awake dhewe yakti ngerti legine cedhek nang Gusti Allah, mesti awake dhewe ngerti nek tau nyicipi lah Mas, tau nyicipi cedhek nang Gusti Allah. Pasti ngerti pahite utawa gak enake sengsarane nek pedhot karo Gusti Allah. Alah, aku Mergo aku gak tau ngerti. banget iki, Pak. Iki aku banget. Pak. Si. Tenan. Iya. Cilianku ya aku mbiyen gak selalu nangis tau, Pak. Weh, Saiki iki gak biasa. gak tambah kenal e. Ya ini ngono lho Pak, wis tau ngerti naik manise. Saiki pahit iki Mas saiki. Oh ya pahit ya. Pahit saiki, makane wis cocok aku banget dipahit iki. Aku banget. Enak ngono. Enak ngono. Anhu saking Allah taala. Fa innahu krana saknemene qati'ah niku atau al-bu'di anhu niku adzabun azimun adalah merupakan siksaan yang besar inda ahlillahi miturut wong-wong bolone Gusti Allah. Dadi nek sampe pedhot Gusti Allah sengsara. Duduk kangge nek aku kan kelasnya kan nek ono dhuwit sengsara. Saiki aku wis biasa Mas. Ya. Saiki wis pedhot iki mbiyen ya. Dadi saiki wis biasa. Alah Gusti biasa. Terakhir niku pun rahmate jenengan. Tapi nggih kapan pisah lho kula niki. Kapan pisah kalian jenengan kok diarani nyambung. Repot men ya. Wakana lan ono sapa wakana lan ono min du'aihi iku setengah saking donganipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait hal ini iku lafat Allahumma rzuqni ladzatan nazri ila wajhikal karimi wasyauqi ila liqaika ai ladzatas syauqi ila liqaika. Allahumma duh Gusti urzuqni mugi paling rezeki panjenengan niteng kula rupi ngerjekeni panjenengan niteng kula ladzatan nadri ing nikmatipun ningali ila wajhikal karim teng wajahipun panjenengan al karimi ingkang mulya ning kene diarteni dat ini. Diarteni wajah niku ora apa-apa. Iya. Ini langsung dat ya, dadi panjenengan ingkang mulya wasyauqi lan apa jenenge nikmatipun bronto. Bronto iki apa? Nek syauqi iki rindu, aku kangen. Yo bronto, Pak. Bronto. Bronto iya. Wis ngono wae pokoke wis Ya rindu lah. kesemangatan. Ila liqaika teng ketemu kalih panjenengan. Wah iki cocok iki. Amin. Wis ya. Amin ya rabbal alamin. Ya mugi-mugi ngoten nggih Gusti nggih. Nggih pun matur nuwun ingkang kathah. Mungkin iki manfaat dunya akhirah al-babu tsulaiyu wallahu alam bisawab sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kan loro-loro halawatal wuslah mararatal qati'ah. Oh iya. Ya loro kabeh wae. Iki Aku tok wis. cocok ya. Aku kabeh Iki ya loro iki idza arata antas taknisa istiqnas billah istihash min nafs. No loro ya. Jadi akrab nang Gusti Allah, asing nang awake dhewe loro. Loro. Wis Mas, wis launching Mas. Apa ini? Iku Yang biyen